Wis. Esok esok gogok ning sawah karena anak wedok iki. Apa nak, rene nak? Ayam medun. Keke, Pak Lanu pohong. Oh, ana pemirsa to. Hei pemirsa. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Temu nah ya karo aku. Esok esok ki nek nggae konten pendek esok ya, guys. Mergi ne apa? Esok esok iku wak karo Dede. Vitamin D apa vitamin DD guys. Ora arti sing penting ben awak sehat, ben podo selamat seger waras ya guys. Aku saiki to acaraku saiki apa yang bedol pohong. Ayo tak jak bedol pohong, iso digawe getok, iso digawe pohong goreng, iso digawe apa neh ya? Apa neh rendo gludok karo apa neh ngono iki iso digawe ya gawe apa neh ora arti aku mbuh ya. Ayo melu bedol pohong guys. Pak Lan. Ketok. Walah iki sine kecil-cilik kok. Ketok sine kecil-cilik. Kuat tur iki. Bismillah. Awas. Awas. Awas ngalah nang wong. Walah. Iki pokoke mbok-mbok super, guys. Bedol kok ora. Walah. Wah. Weh. Kena, guys. Ayo, bismillah. Walah. Wah. Nanti tiba-tiba boleh bedol pohong. Neng ya berasa lo, guys. Loh, walah pohongnya gemedem lagi. Hehehe. Ayo Rene, sapa sing jalo tak kei? Pohong ku akeh. Olah kesel jebule ya. Nah, iki to guys, saiki wis tak jibuki pohonge. Saiki wayahe bali. Karo sentok ramban pakan kelinci bareng ya, guys. Saya yo wis ya, sampai jumpa besok lagi. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.